kenal ora? Jenengku Abid. Tapi nang kene aku gawe film iki. Ceritane iki Samindar. Aku bakal nyeritakno film saiki sing judule Zaman Biyen lan Zaman Saiki. Iku bedane zaman biyen utawa kids zaman now. Lanjut. Sing kawitan yaiku bedane dolanan biyen lan bedane dolanan saiki. Delok maneh, balen critane Darmono mau. Mangkane critane cilike apik mono jeges. Saiki montoran mobil ngono nabrak rek. Iki nomor loro. Lho. Nomor loro yo iku ceritane tentang pakaiane wong biyen mek pakaiane wong saiki. Iku sing biyen. Nah, iki sing saiki. Yo iku mau salah siji tutorial pakaiane wong wedok sing biyen saiki wis beda ado to. Sing nomor 3. Nomor 3 yo iku bedane kanca saiki utawa kanca biyen. Aku lho Tul, ditekung Umiati. Tapi juga sapa-sapa gak? Iga-igatan. Tenang wae, aku gak ngarep sapa-sapa kok. Iku mau sing kanca biyen. Loen sing kanca saiki koyo piye? Iya, mbok kene lho. Umiati tak critani. Apa lho? Sungi tapi lho ben rasane jarak mikung ya to lho iku. Saiki awakmu kabeh ngerti to. Kanca biyen apik kok piye? Sing kanca saiki model kok piye? Saiki sisi. Saiki nomor piro ya? Yo nomor 4. Saiki nomor 4 yaiku nyeritakno. Nomor 4 yaiku sinau. Sinaune wong biyen karo sinaune wong saiki. Monggo dilanjut. Tulung, nah sinau nak. Nggih, Nak. Iku mau sinaune wong biyen. Saiki dilanjut sinaune wong saiki. Tulung. Nah sinau nak. Iya, Mak. Nelapo sinau anak lah enak. Wis ngerti dhewe kan sinaune wong biyen mbek sinaune wong saiki. Sinaune wong saiki mau tinggal wae anan to. Iki sing terakhir. Iki nyeritakno pacarane wong biyen mek pacarane wong saiki. Dilanjut. Apa ini? Mau ceritane pacaran wong biyen. Ayo diping pacarane wong saiki. Oh Tuhan, ku cinta dia, ku sayang dia, rindu dia. Iku ceritane wong pacaran saiki. Sing duwe pacar iso guyu ngetan kulon gandeng. Sing gak duwe pacar loro ati rek. Lebih baik move on aja. Wes, adalah lupakan kabeh. Jenengku Abid Arfan lan kanca-kancaku multimedia. Muga-muga sampean kabeh seneng karo tutorial zaman biyen mek zaman saiki. Terima kasih. Ojo lali subscribe nang isor iki. Gus Abid jenenge subscribe. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.